Jan, tasik semangat iki lho. Mbak Inge. Kok kenal sampean Mbak Nur? Lho, pacarku kabeh iki mantanku, ono sing mantanku. Enek sing mantan. Heeh. Enek sing belum. Biasanya ngewangi aku nduk pasar iki lho. Ngapunten nggih, ngomong gojekan iki nggih. Monggo ning, uluk salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang semangat ngeten? Bu? Pripun? Tasik semangat nggih? Nggih. Dijawab malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Purun jawab. Sing purun jawab tak dongakno. Napa Mbak Inge? Akeh rezekine. Akeh rezekine. Kantuk rezeki ingkang berkah barokah. Barokah. Terus napa melih? Panjang yuswa. Panjang yuswane. Napa melih? Sing prawan karo sing Joko tak dongakno nang oleh jodoh. Terus sing rondo karo dudo Tak dongakno ya padha, tak dongakno ya oleh bojo. Pean wedi jare kate pancet. Aku wedi kok dikono eneh aku. Nular. Napa? Ya. Mas, sampean roh. Tangan iki mang mari mangan sambel terasi ndok kono disuguhi ibu panitia lho. Karuan ana omongan. Gak mudeng aku. Nggih saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten supe dalem aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe matur sembah nuwun kagem ibu-ibu PKK sedaya. Ugi bapak-bapak panitia. Mbok bilih ingkang sampun paring rejeki. Ngene. Ugi paring pasugatan kagem sedaya kru Budi Wijaya. Terutama matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki? Pundi? Pundi? Tanjung. Hah? Tanjung Kerajaan. Tanjung Kerajaan. Kecamatan pundi Mas? Tuban. Hah? Oh, Ndamean. Kok Tuban Kalimantan. Kalimantan nggih. Ndamean. Matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Tanjung Kerajaan. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang ingkang dipun pimpin Mas Didi Purwanto alias Mas Gundul piantune bagus ramah tamah dan tidak sombong, baik hati juga. Kirang setunggal nggih gemar bersedekah. Ning nggih pun kaget ning nggih. Nggih Mbak Inge. Dan niku pikantuk gemare Mas Didik bersedekah niku jope tahun niki alhamdulillah membludak. Nggih. Napa membludak niku? Membludak niku istilahku wis gak ono jadwal sing kosong. Nggih. Untuk tahun kedepannya lagi niku pun wis andek-andek maneh wis. Iku juga hampir penuh nih untuk tahun depannya. Nggih. Karena apa nggih pun kaget. Lek tahun niki niku harganya agak meroket nggih, enggak kayak tahun kemarin. Nggih. Ada yang beda setiap tahun itu ada gebrakan terbaru. Ada yang terbaru. Nggih, napa niku nih? Memberikan yang terbaik. Napa niku ingkang wonten ada Videotron. Nggih. Operatoripun sinten sing bagus-bagus kekalih niku nih? Mas Aan kalian Mas Ali. Andris Oprit. Andris Oprit lak sampean iki. Oh gini iki operator sing ndok ngarep iki sapa iki Mas? Aku durung kenalan iki kaya arek anyar iki ya. Kaya Mas Anam sing ndok belakang iki kok mudhun sing ndok ngarep iki durung kenalan nggih. Durung kenalan, mari kita kenalan mburi ya. Mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Matur sembah nuwun
kagem penggemar-penggemar setia saking sabu seluruh Jawa, Jawa Timur. Timur. Tanpa terkecuali matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih, satu-satu mangke nggih. Langsung kan mawon ning acara salajengipun menapa? Acara Bedayan Serba Serbi. Masih bersama Duo Gak Jelas. Andeng-andeng nangis sor lambe tiwas dipandang ramel duwe ayo dulur padha mirsani kebiarelo gerak budi wijaya. monggo ning dipun aturi Nggih. Penampilan yang perdana ada Neng Bella Firmansyah dan Neng Kiki Amelia. iya tim pedhot jalur langit Sobo Punden matur sembah nuwun tim Kopior Setro matur sembah nuwun Aje. Mbak Vida Mas Pompom Sugeng Mersani Umi Balung Mojo Umi Kendi Aje. Sugeng Mersani lewat Sugeng channel YouTube yang hadir pada malam hari ini Sambeng Lamongan. Selanjutnya di belakang Neng Bella Firmansyah ada Seniwati Dika sekaligus Neng Dias Pratama, Neng Rista Andarista dan Neng Cindy Talita. Wotan Sari Cinta Damai matur sembah nuwun. Mas Jumanta idola Peta Hanes peta kudu eling lan waspada elang ngono jare parang ati wiru-wiru aja su malang karo cereamu nyangkeng embereng
kangen glore marga posorotake ring wisma ela piye ora puto ngalor ngidul puto supaya kumpul. Wonten sinten kemalene? Sebentar mohon izin Neng Inge. Nggih. Ada pengumuman kasih kaca Mas. Disuruh pindah mobil ini Mbak. Neng Inge di samping. Oh, napa niki? Oke. Ada yang lewat. Oh, nggih pemberitahuan mobil plat L 9793 FW. Nggih niki warna navy. Mohon napa niki? Diparkir di tempat yang sesuai. Masalah ini kajeng anak sing metu nggih ya. Oh, nggih menghalangi jalan. Diulangi sepeda malih. Plat nomor L9793 FAW. Segera mindahaken mobile niki ajenge enten sing medal. Oh nggih Mas, sami-sami. Oke baiklah. Nggih sampun. Pelantun tumbang-tumbang manis campur sari. Ada Neng Nana Leho dan Neng Yantika Dimas Antoni. Mablang manasno ati bisa gandang ra bisa nyuling bisa nyawang rawani nyanding baru dayang yedek dayang ulon ayo mablang sing mablang mesti kelakon ora buta kae butaku mong nyambut gawe. Masih di pelantun tembang-tembang manis campur sari. Ada Neng Rani Gimbulwati dan Neng Meni Mustikowati. Duo Gimbul. Sing maneh katon sliramu renang saka jroning suka rening suka kudu padha tanah selewu atiku kuyuyan selagamu saya nambahi wangun dasar manis ati nora wurung atiku nyeliwom esemu sedidik aku witerima kono tanggung tambu
asale wong atiku tan bisa lali. Tiga seniwati sekaligus ada Ning Yuni Suyanto, Ning Viko Musrigasna, dan Ning Rizky Fajar. Manis weton Kediri, manis weton Kediri, ireng manis tora maraati, manis manis, manis manis, kulone Jawa, manis kulone Jawa, sing ireng manis garawane sapa aromanis aromanis wetone Nganjuk aromanis wetone Nganjuk sing ireng manis ora nate kepethuk. Selanjutnya pengereman asli Budi Wijaya ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu. Walang kekek sing mabur-mabur, walang kekek weton Surabaya, walang kekek weton Surabaya, ora sida dipek, ora dadi apa, kaya ngene rasane tempe, kaya kendang dipun borawon, kaya ngene rasane ati, kaya wayang ginawi lakon etan kali kulanya kali arep nyabrang gak nok wate tan kemati kulon kemati yen tak timbang padha abote. Pengereman asli Budi Wijaya ada Neng Reni Suren dan Neng Sartini Surobi. Becak mlaku timak timi jroning suka kudu eling lan waspada iki kendhinge jamang iki kendhinge jamang anene padang celemang anene padang celemang koyone
Di belakang Neng Reni ada Neng Mariati Sudarto dan Neng Endang Sukentut. Iki niate iki mang katene jongkir walik apa tang glondong. Ate salto, gak iso tibake kedelian glondong. Lah ya gare kancane kaget kabeh. Nggih Ning, Nggih, langsung kemawon dipun aturi Nggih. 4 seniwati sekaligus. 4 seniwati sekaligus ada Neng Irma Arifin, Neng Yayu Karmala, Neng Mary dan Neng Sudarmanto. Wiwiti kendang geronge pradonga panca sila dadi dasar nagara tena sumara yen jaka mudurung teka lali-lali wong terus bakal lali wong prawira mati lelah bonegoro. Neng Nur, Dalam Mbak Inge. genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda. Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang. Nggih Mas Yono niki wonten serat nyuwun sejuta luka pantun cinta saking Abah Solikin. Saking Dongpring. Pun nggih kula waos. Engkau mutiara itu, rilaku selalu
bersama Abah Solikin Dongpring. Kota Jombang arane Jawa Timur tlatahe uga desa Bot kutha Iman bersih nyaman hatinya dani kutha santri ya pancen akeh doe kesenian lotrok iku kabudayane lotrok budi jaya iku lotrok andalane kang Masjid Purwanto iku pimpinane desare Pancasila wis dadi landasane tirta wisa kaya ukura lali kena minggu ya pancen aku senekani pancen kudu Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patoladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang Paripurna ngudi Neng Nur. dalam baiknya Usela sudah acara bedayan serba serbi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Hadirin, sebelum saya undur diri, saya Inge Wijaya. Saya Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa, saya dan segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.